Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para sesepuh mini sepuh kasepuhan sedaya ingkang kita paringi kita mulyakaken, para rawuh sedaya ahli pengaosan mingguan kami pengaosan saben-saben dinten Senin, para ibu-ibu sedaya ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wekdal siang sonten menika kita sami tasih saged kempal sareng-sareng wonten menika majelis pintu arwah sesarengan ngaos tolakul ilmi sesarengan. Mugi-mugi ahmaliyah kita wonten ing siang sonten menika estu-estu dipun tampi lan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Barokahipun pengaosan mugi-mugi kita sedaya estu tansah dipun paringi tetep iman lan islamipun, dipun paringi gampil sedaya urusanipun, dipun paringi soleh solehah putra wayahipun, dipun paringi gampil lan kathah rezekinipun, akhir hayat husnul khotimah, akhir hayatipun. Amin Allahumma amin. Shalawat salam mugi tansah kunjungan katur dumateng junjungan kita Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya badhe ngakeni umatipun ingkang pinsah yaumul qiyamah badhe pikantuk syafaat pitulunganipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken, kita sedaya sepakat sami nderek dhateng organisasi Nahdlatul Ulama. Kaya napa kok panjenengan sedaya sami sepakat nderek dhateng Nahdlatul Ulama? Sebagai napa? Menawi wonten tiyang tangkel taken panjenengan Bu jenengan kok melu-melu NU barake nang opo jajan. Kira-kira mawon jenengan sing jawab ingkang pripun? Panggih sedherek, kepanggih sedherek. Maka menawi dipun pertanyaan itu dilanjutkan, apa ana dasare saka Quran karo hadis? Enten ana boten? Menawi kok kula panjenengan madosi dasar nderek NU dengan Quran hadis niku panci boten bakal kepanggih. Boten wonten hadis utawi ayat lan ayat Al-Qur'an ingkang ngendikaaken ittabi'u jam'iyata Nahdlatul Ulama. Jenengan tegene Al-Qur'an nek Ramadan nika kedarusan wiwit Fatihah alif lam mim tekan surat Yasin Ar-Rahman Waqi'ah lan darok minal jinnati wan nas. Nemu ayat sing unine ngoten niku napa mboten? Enten napa mboten? Mboten. Kula nggih mboten nemu. Tengene hadis kitab Bukhari Muslim
niku nggih mboten wonten hadis Kanjeng Nabi ngendika ittabi'u jam'iyata Nahdlatul Ulama mboten wonten. Ananging kita sedherek dhateng Nahdlatul Ulama sinaosa teng Al-Qur'an mboten wonten ayate sing muni ngoten niku. Ning bukan berarti kita sedherek Nahdlatul Ulama niku boten nganggo Al-Qur'an. Sebabipun menapa? Sebabipun Hadratus Syekh Simbah Kiai Hasyim Asy'ari wonten ing Qanun Asasi Nahdlatul Ulama menuangkan satu buah ayat ditulis tenggene Qanun Asasi Nahdlatul Ulama. Nah niki ayate ngeten niki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Ayat niki dipun tulis tenggene Qanun Asasi Nahdlatul Ulama. Jenengan ngertos Qanun Asasi Nahdlatul Ulama mau mboten? Mesti mboten ngerti wong buka urung tau. Terus Qanun Asasi yang namanya Qanun Asasi itu nek cara negarane niku minangka kaya dene Undang-Undang Dasar 1945. Niku nek tenggen NU jenenge Qanun Asasi Nahdlatul Ulama. Lah Simbah Kiai Hasyim Asy'ari tenggene Qanun Asasi Nahdlatul Ulama nuwangaken nulis ayat iki. Ya ayyuhalladzi wong akeh. Wong akeh. Niki sing rawuh wong sedaya napa mboten? Sing rawuh niku wong sedaya. Amanu kang padha iman, sing rawuh do kagungan iman napa mboten? Gadah iman. Wong tok ya ora cukup, iman mawon nggih mboten cukup. Allah dawuh tambahi meneh aja mingkak wong karo iman tok. Ittaqullah. Ditambahi nek wis dadi wong kudune gelem iman. Nek wis iman kudu gelem takwa. Takwa niku nindakake perintah ninggalke larangan. Wong iman takwa niku dawuhe Allah nggih dereng cukup malih. Tasih dipun tambahi malih wa kunu ma'as shadiqin. Dipun gawe nambahi lan ana sapa sira kabeh iku ma'as shadiqin bareng-bareng sartane wong-wong kang padha temen-temen anggone padha nyekeli hukume Gusti Allah. Hukum-hukum teman-teman anggenipun sami nindakake dawuh ninggal larangane Gusti Allah. Nah, sadikin niku dipun sebataken niku benjang ingkang bagi salah satu golongan orang menungso ingkang badhe calon mlebu swarga. Pengen mlebet swarga napa mboten?
Yang kepengin mlebu swarga, mulane Allah dawuh kita niku kan bareng-bareng kon barengi para shadiqin tiyang ingkang sami teman. Alladzina an'amta 'alaihim minal anbiya was-siddiqin wasyuhada was-shalihin. Alladzina wong akeh angamta kang padha entuk nikmat sapa ngalaihim ngatasi alladzin yaiku minal anbiya saking golongane para nabi. Atus bijang teng akhirat sing badhe pikantuk kanikmatan rupi swarga saking Allah niku setunggal golongane minal anbiya saking para nabi. Wasiddiqin ingkang kaping kalih niku golonganipun para siddiqin. Siddiqin niku nggih sami kalih shadiqin tiyang-tiyang ingkang teman-teman, tiyang-tiyang ingkang jujur. Mulane Kanjeng Nabi niku kagungan sifat sekawan: siddiq, amanah, tabligh, fadhlah. Kanjeng Nabi duwe sifat siddiq, duwe sifat jujur, duwe sifat teman. Wasyuhada ingkang kaping 3 bijak sing badhe mlebet swarga inggih menika golonganipun para syuhada, tiyang-tiyang ingkang sedo syahid. Was-shalihin lan tiyang-tiyang ingkang shalih. Iki simbah Kiai Hasyim Asy'ari dawuh tengene kaum asasi Nahdlatul Ulama dawuhaken dhateng warga Nahdlatul Ulama supados sareng-sareng kaliyan para shadiqin tiyang-tiyang ingkang temen. Mila kita sedaya akhir-akhir menika ngadepi zaman-zaman akhir kados menika niki kedah sami waspada, kedah sami ngatos-atos. Menawi ingkang seneng kepengker yen kan kula aturaken Kanjeng Nabi ngendikaken saya di zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Bakal teko ing atase umat ingsun swijining zaman swijining mangsa sing umat kuwi besok bakal padha mlayu ngadoh saking para alim, para ulama. Minal ulama saking para ulama wal fuqaha lan tiyang-tiyang ahli agama lan ahli ngamalaken ilmu agama. Terus lah sak menika niku pun mulai wonten usaha-usaha supados napa? Supados tiyang-tiyang niku sami boten purun mendekat, boten purun derek dhateng para ulama. Usahanipun kathah sing melai liwat napa niku, sing melai liwat dengene dunia maya, dengene Facebook, dengene apa YouTube, dengene Google, dengene TikTok barang. Dan wonten contone ustaz sing pidato. Saniki niku pancen dunia niku nggih perang. Ning sing le perang boten nganggo bambu runcing, boten nganggo pedang. Nganggo gedhil mawon boten sak. Ning le perang go nganggo cangkem, go nganggo lambe lah iki. Asal kemawon sedekah
sing udah bisa buka Facebook, YouTube, kita kan kesel nonton ini tok. Dijak makan ngaji orang, makan ngaji ndelok TV wae. Nang kene ya sono pengajian. Lah padahal nek ngaji tenggene niku dereng mesti dereng cetha siapa gurunya. Dereng cetha sanad keilmuane saking sinten dereng gentar. Atau begitu ujuk-ujuk dengan apa TikTok wonten ustad yang bulan serban yang nganggo serban barang ujuk-ujuk muni ziarah kubur musyrik berjanjinan bid'ah nganake walimahan prama contohnya saka Kanjeng Nabi. Lah mesti di-scroll munggah dan sing wong NU tahlilan kena malah sunah yen Kanjeng Nabi tau ziarah kubur. Tahlilan kena sunah wong sing diwaca ya ayat Quran nganake selamatan mitoni wafati nganti tekan walimah wong mati telung dina metung dina kuwi kabeh kena dasare ya ana. Lah iku menawi tiyang kok dereng ngertos dasare ora tau kumpul-kumpul NU niku mesti bingung. Sing siji muni kena, sing siji kok muni ora kena. Sing siji muni sunah, lho sing siji kok malah muni maksiat mlebu neraka. Iku nek sing ora tau ngaji mesti bingung. Lah untung awake dhewe niki pun rada sawetara nderek Nahdlatul Ulama. Asring apa mireng dawuh-dawuhipun para ulama dengan pengajian tarekat di uplek-uplek niku dengan pengajian NU niku dengan pengajian muslimat nggih niku awake dhewe paham. Jajan jeneng boten melu kan mesti bingung. Ora malah wis bingung kaya untung. Anane wong mung bingung ki sing arep ditorotke sing ndi sing kae kaya nganggo jubah, sing kae kaya kalungan, serban. Sing arep diurut ki sing ndi mau kita sedhe iki derek Nahdlatul Ulama itu supados kita iki selamat wilujeng donya lan akhirat. Kanten kita niki manungsa nggih tentu mawon kumpule nggih kalih manungsa. Lah teng Nahdlatul Ulama niku nggih kumpulan nggih mboten kumpulane nggih adat nggih secara umum wonten, tapi secara khusus niku nggih wonten. Ingkang lare-lare tesih usia sekolah niku diharapkan sami nderek dhateng organisasi Ibnu IPP NU. Supados nderek Ibnu IPP NU sing sepuh-sepuh kakung tenggene NU, sing sepuh-sepuh putri niku tenggene muslimat, sing nom-noman sing usia pun keluarga ngoten lah ngantos dumugi kirang langkung sekawan dosonan taun iku sing kakung derek dhateng Ansor, sing putri-putri derek tegen Fataya. Terus wonten jaluripun piyambak-piyambak. Supados napa lho kapan kok kula jenengan kagungan putra wayah Iwet alit wis dilebokke tenggene Ibnu IPP NU, makin munggah tengen Ansor, makin tengen Fataya. Itu makin saya mateng organisasine nggih saya mateng anggenipun
mempelajari ilmu-ilmu Nahdlatul Ulama. Hijau dan putih tampak berseri di tengah-tengah bunga melati, bintang 9 terikat erat. Itulah simbol pemudi fatayat sareng. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati al-fatayati rotal alami ya uhailal judi wal nan lagi mekar berjiwa halus ing samplang sadara suatu lambang bagi wanita berhati suci berbudi mulia. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati al-fatayati rotal alami ya uhailal judi wal karami. Sungguh mewangi harum melati tanda fatayat bercita tinggi melambung tinggi di atas bintang jadi harapan di masa suram. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati al-fatayati rotal alami ya uhailal judi wa darami. Katanya burung saya kok apal ya? Terusnya berikut terusnya ikut tulisannya kayak cacing pencak atau dibaca nih. Jadi kalau baca dulu itu kan juga ngaji nasuh, wah omong apa ya juga buka-buka kitab bapaknya kok ono singiran iki. Sebagian kalau diwaca, sebagian kok angel teman diwaca. Bintang 9 terang benderang lambang fatayat hidup berjuang dikala ngalam gelap gulita membimbing umat sepanjang masa. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati al-fatayati rotal alami ya uhailal judi wal karami. Untuk saya iso maca putusan para rawuh ingkang kita muliakan, kita nderek dhateng Nahdlatul Ulama. Kang mantep nderek dhateng Nahdlatul Ulama. Lagi tos nderek Nahdlatul Ulama kejawi kita niki nitipke awak. Nitipke awak napa supados pikantuk keselamatan dunya lan akhirat. Mboten nitipke awak ben sogih niku mboten. Tapi nitipke awak ben selamat dunya lan akhirat. Ora secara simpel kita nderek Nahdlatul Ulama iku janjane mung kepengin mujudke dongane slamet sing saben dina cok diwaca. Jenengan do apal donga slamet tau mboten? Donga cok diwaca Pak Kaum nika.
Slametan wiwit napa wan sing diwaca mesti donga slamet. Donga slamet niku unine Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Mboten fid dinina. Nggih enten sing maca fid dinane ning mboten inna nas'aluka tapi inni as'aluka salamatan fid dinina. Nek arang anjurna niku innane diganti ini, nas'aluka diganti as'aluka. Iki nek cara wong sing ahli bahasa Arab ngoten niku. Nah, inna nas'aluka salamatan fid dinina kakeana. Kakeana. Inna nas'aluka inna satemene kita nas'aluka nyuwun kita dhateng panjenengan nyuwun salamatan ing selamat fid dini ing dalem masalahe agama. Mangarep wis kanggo kita njeburi ben mantep fid dinina ing dalem agamane malah kakeana. Wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barokatan fil rizki wa taubatan qoblal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal mauti. Sing pertama kita sedaya nyuwun salamatan fiddin, nyuwun dipun slametaken agamane, nyuwun dipun slametaken akidahe, keyakinane, nyuwun dipun leresaken, dipun slametaken tegen masalah amaliyah lan ibadah. Akhir-akhir niki nggih wong karang sing wong niku ya akale niku warna-warna Mas. Ben menungso ben wong-wong do ngadeg saka ulama niku warni-warni. Wau pun nganggo pidato teng kene niku YouTube, teng kene TikTok. Wonten malih sing damel tulisan-tulisan. Pangen di-share teng kene grup-grup niku. Tulisannya ngoten ya apik banget bahasanya terhadis barang teng sing isine ngoten niku. Lah wonten malih sing usahane ngoten niki. Nanti wonten tiyang sing niki bergerilya. Sing pun mulai wonten niku teng kota-kota besar. Wong niku katoke congklan, bathuke menges-menges ireng loro niku. Makin nggawa tas ngeten iki, nggawa tas ngeten iki, ning tase para tulisane konferensi PCF mboten wonten. Nggawa tas, kaya mertamu dodol assalamualaikum. Dimanggake waalaikumsalam. Nah, sedang pun lebu subuh wedang ngobrol-ngobrol, akhirnya tiyang kunjuk ngetokke Quran. Maklek ngeten Quran. Yuk jupuk meneh saka tas niku rupane kitab kuning. Kitab kuning bu Fathul Qorib napa ngoten. Nah terus tentunya takon karo sing di rumah niku, Pak, Bu, jenengan ngertos to mboten nek niki Al-Qur'an? Oh nggih ngertos nek Al-Qur'an senajan ben nang desa ngaji ora katam, ning kula ngerti yen niku jenenge Al-Qur'an. Nggih. Lah jenengan ngertos mboten sing setunggal niki, sing niki napa niki ya nek senajan kula wong ora ngaji ning biyen teng desa Pak Kiai kula tak maca kitab niku jarene jenenge kitab kuning. Jenenge kitab kuning wong kertase warnane kuning. Oke, leres sing niki Quran, sing niki kitab kuning. Pun saniki kula sing tanglet malih Al-Qur'an niki pangendikane sinten?
Al-Qur'an iki pengendikane sinten. Nek cara kula biyen teng desa pas zaman ngaji, Pak Kiai nerangke Al-Qur'an iku kalamullah pengendikane Gusti. Pun terus Al-Qur'an kalamullah pengendikane Gusti. Sakniki kitab kuning iki sing omong sapa? Duwanu bengking aku sing umpet. Kitab kuning niki nggih, nek kitab niki sing kuning niki nggih niku ora enten al-fakir enten pengarane. Berarti yen kitab niku kitab kuning niku sing ngaran menungso. Secara gampange nek Quran niku pengendikane Allah, kitab kuning niku omongane menungso. Pun sakniki dipun gandeng ngendikane Allah karo omonge menungso bener ndi. Pengendikane Gusti Allah karo omongane menungso ngendikane menungso bener ndi. Lah karang ngaji nang desa ora patek tutuk akhire anggih leres ngendikane Gusti Allah kok nek menungso kok ana salahe. Nah, jangan pun ngertos ta nek Gusti Allah niku mesti bener. Tapi yen menungso isih ana salah. Lane ngeten Pak Bu, mulai sakniki saene jenengan kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Kita ke guang wae rasa dinggo. Iya mana-mana niku ono duwite kaya. Buang wae salah dinggo sing dinggo kembali kepada Al-Qur'an. Dan mereka mempunyai semboyan irji ilal Qur'an was sunnah. Arrujuk ilal Qur'an was sunnah. Tiang-tiang di luar Nahdlatul Ulama punya slogan, punya semboyan kembali kepada Al-Qur'an dan sunnah. Lalu pamit tiang niku rawuh ning jenengan, ya terus tiang niku wau sanjang ngoten niku Bu, mari kita kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah jenengan ajeng jalabi pripun. Nah niki kudu disiapke sakniki niki awake dhewe wong NU niku. Kangge mengantisipasi mbok menawa tamu niku mboten kudu wong adoh kok. Kadang-kadang kawat dhewe tangga tangga sing manggon teng kota, mboten Surabaya, mboten Jakarta, mboten Bandung. Sak mangsa-mangsa lebaran bali omong-omongan ngoten niku. Mari kita kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Kira-kira jenengan ajeng jalabi pripun? Ajeng jalabi pripun? Lah sakniki tak warai jawabane. Purun mboten tak warai jawabane. Nek enten tiyang sanjang ngoten niku jenengan jawaban aku larang bali nanggon Al-Qur'an dan Sunnah. Saya tidak akan mau kembali sampai kapanpun saya tidak akan mau kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Lho sebabnya saya tidak pernah meninggalkan Al-Qur'an. Jadi ulama-ulama NU Nahdlatul Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah beramaliyah beribadah tidak pernah meninggalkan Al-Qur'an. Loh, sing kon kembali, sing kon bali ora janjane wong sing lunga. Ana wong jaga megek-megek nang omah ngopi udut macet kok kon bali. Apa balire endi? Nek wis nang omah niku yo kelanjute yuk Pak ring kamar wae ngono. Pak yuk bali ya lucu ta ngoten iki. Tak ngerteni. Jadi nek enten tiyang sanjang ngoten niku, mari kita kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Jawaban saya tidak akan kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah karena saya tidak
pernah meninggalkan Al-Quran dan Sunnah. Mereka itu nak jangan mau salah paham. Kalian tuh anggenipun memahami. Loro mangsane nek wis ngaji kitab kuning niku njur rumangsane ora nganggo Al-Qur'an. Padahal Al-Qur'an niku ora isine warni-warni, hukum macem-macem, sumber hukum. Mane Qur'an niku warni-warni. Hukum sunnah wonten, hukum wajib wonten, bahkan mungkin sejarah saking Nabi Adam nganti Nabi Muhammad itu enten sedaya. Lah panjenengan paham iki lho ayat sing nerangke Nabi Adam, rata-rata kan ra ngerti. Iki lho sing nerangke Nabi Nuh mboten ngerti wong kula dhewe ra patek paham kok. Iki ayat iki nerangke biyen nalika Nabi Ibrahim, hukum iki biyen pas Nabi Musa kan enten. Jadi Al-Qur'an sebagai sumber hukum umat Islam ning niku boten sedaya. Tidak semua ditujukan untuk umat Muhammad. Adapun ditujukan kepada umat Muhammad kadang-kadang cuma sebagai gambaran. Mau digambar iki lho, biyen Gusti Allah kan nyeritani Kanjeng Nabi iki lho Muhammad zaman Nabi Musa, kowe dongane wong urip ora tekan. Tapi nek nanggon umatmu dongane wong urip nanggon wong mati tekan. Niku tiang-tiang itu do salah paham ngoten iku asline. Terus itu pengen jadi ilmunipun kathah. Kula tiyang ngaos teng pondok pesantren niku nggih ilmunipun nggih kathah. Mulane nggih ora pinter kabeh. Upaminipun Al-Qur'an niku mangke kecekel tiyang-tiyang sing ahli tafsir. Lah mangke dadine kitab-kitab tafsir. Kitab tafsir itu kuatah sangat. Wonten kitab tafsir Jalalain, wonten kitab tafsir Sawi, wonten kitab tafsir Maraghi, wonten kitab tafsir Ibnu Katsir, wonten kitab tafsir kitab tafsir Munir, wonten kitab tafsir Al-Manar, lan kathah kitab tafsir. Iku kapan Al-Qur'an sing nyepeng kecandak tiang-tiang ahli tafsir. Dan melalui Al-Qur'an niku kok kecandak kecekel tiang-tiang ahli ilmu fikih nggih dadine ilmu fikih. Al-Qur'an kok sing nyekel kitab-kitab ahli-ahli fikih, ulama-ulama ahli fikih nggih dadine kitab-kitab fikih. Napa contone kitab Safinatus Shalah, kitab Safinatun Najah, kitab Sulam Taufik, kitab Takrib, wonten kitab niku Fathul Qorib, Fathul Wahhab, wonten kitab I'anatut Thalibin barang itu. Niku kitab-kitab fikih. Lho kapan kok sing nyekel niku ahli maca Quran, sing tiyang ahli maca Quran. Dan itu makan dadine kitab-kitab tajwid, kitab Sifaul Jinan, kitab Tuhfatul Atfal, kitab Jazariyah. Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil mustafa habibina wa alihi wa bihi wa man qaram kami taswidi nazman huriron. Itu dadine kitab taswid sing terakhir bahasane iki lho non ketemu iki dadine bacaan edhar, non ketemu iki dadi bacaan edwang diguna dilaguna, wonten mat tabi'i, wonten mat jaiz munfasil, wonten mat jaiz muttasil. Iki sing mat kaya ngene iki kok dawane
rong alif setengah, sing iki dawane 5 alif, 6 alif, ngoten barang itu 5 harokat. Terus niku kapan kecekel ahli maca Quran. Nah, nek pun dadi tajwid kepengin mangken didadekke lagu. Mulane ya terus diwontenaken MTQ musabaqah tilawatil Quran. Niku enten lagune niku. Lagune enten rumuse, ora kok lagune ngarang dhewe niku mboten. Nek lagu ngarang dhewe maju nang MTQ ora entuk biji senajan apik kaya apa. Niku enten lagune dhewe-dhewe. Nada yang paling endek itu makin mendetik lagu Husaini atau lagu Bayati. Nurun Nabi alal awaimi asfaro. Makan lagu Husaini makin Bayati 1 dan Bayati 2, 3, 4. Masuk lagu yang kedua Arotairon, ada itu lagu Soba. Masuk lagu yang ketiga itu sering lagu Hijaz. Ya waradatan wasbariyadi mutilatan tusri biwajidati khobrin atiro. Ini sering lagu Hijaz. Hijaz itu mau makan masih bercabang lagi. Ada Hijaz asli, wonten Hijaz Jawa, wonten Hijaz Jawabul Jawa. Hijaz Jawabul Jawa niku dadi Hijaz napa Hijaz Jawa niku Hijaz Kar. Wonten Hijaz Karkur niku Jawabul Jawa. Wonten Hijaz asli, wonten Hijaz Jawa, wonten Hijaz Kar, wonten Hijaz Karpur. Zaman belum biyen ngaji ra iso yo kukur-kukur ngene iki. Jadi Hijaz niku waktu-waktu nyemangen masuk tegene lagu Ros. Masuk tegene lagu Ros. Ya Sayyidal Ya Sayyidal Kaunaini Allamal Huda. Ini saya lagu wonten sini lagu Nahwa, wonten sini lagu Sika. Yaman yuraja fil qiyamati haytuna munturaja innajati wala aku. Terus lagu Sika enten lagu Hijaz ya man. Nah tadi lagu ini lagu Sika Jawab. Lagu Sika Jawab niku wonten Sika Jawab ma'al ajam, wonten Sika Jawab ma'al bastanjar. Kalau asli tadi juri iso ning mong lega lho. Dadi juri ahli bisa ngerti lagu kula. Dan kalau ngaji teng baca kaya Pak Kiai Faizin niku kerep-kerepe sing bener bedhek malah kula. Ning kula sayange rapata iso niroke ngoten. Lah kanca kula Pak Rabi sing kali gesing nika ora ngerti lagune ning nek niroke nggih iso nika. Gara Pak Kiai Pak Izin nganu apa jedheki niki lagu napa Mas? Lah Pak Rabi niku nyenggol kula, "Apa Mas?" Sika asli. Ya niku sing seru wae terus sing ketak puter Pak Rabi ini ku wae daripada kula. Jadi jenis lagu itu kapan Al-Quran kesekel ahli tajwid, ahli maca Al-Quran. Para rawuh ingkang kita muliaken, wonten malih kapan Al-Quran niku kesekel kalih ahli bahasa Arab.
Niku makin dadi niki kitab nahwu, kitab sorof. Kitab nahwu nggih bahasane Madan Jumiyah, wonten kitab Mukhtasar Jidan, wonten kitab Imriti, wonten jenenge kitab napa Maksud, wonten kitab napa Al-Hiyah Malik barang itu. Niku nggih dasare sedaya saking Al-Qur'an. Lho kapan Al-Qur'an niku kok kecekel, kecandak kalih ahli-ahli apa akidah. Lha niku makane dadi kitab-kitab akidah. Kitab-kitab tauhid, contoh kitab sing paling rendah itu jenenge kitab Ngaqidatul Ngawam. Niku kitab tauhid. Wonten malih sing jenenge kitab Nurul dan wonten malih sing jenengane kitab Dasuki Umul Baroin, jenengan tak bertahu kitab lah. Lah kapan Al-Qur'an utek sekel kalih sing jenenge ulama-ulama ahli tasawuf, ahli thariqah, itu contohnya kados Imam Ghazali dadine kitab Ihya Ulumuddin. Jadi cabang itu kuatah sangat jeneng Al-Qur'an itu. Lalu kapan kita sudah mempelajari Al-Qur'an, mempelajari kitab-kitab kuning itu, berarti nggih pun padha mawon mempelajari Al-Qur'an. Wong iku kabeh kuwi sumbere saking Al-Qur'an. Lho, contoh pamunipun dengan masang lampu ditunsepnya dengan niku dengan sek niku. Niku kira-kira jenengan listrik itu saking pusat mereka napa mriku gawe dhewe? Tetep melu pusat. Oh sakniki ngaten sing rada kepenak nek listrik rada angel ngeten. Wonten panganan jenengane gethuk nggih napa mboten? Gethuk asale saka nggih napa mboten? Gethuk asale saka tela. Jenengan gerdhar gethuk ku dhar tela napa mboten? Sebab napa tela jendal niku wau dadine gethuk merga ketemu sing nemu jendal niku ahli gethuk. Lho kapan tela jendal wong sekel karo ahli sing gawe sriping ya dadine sriping. Yen sing ketemu karo sing ahli gawe geblek ya dadine geblek. Ya ngoten niku. Tapi apakah ketika kita makan geblek tidak makan jendal? Ya, senajan to bentuke wis beda, rupane wis beda, rasane wis beda, ning tetep iku janjane nggih tela, janjane nggih jendal. Lah kita mempelajari Al-Qur'an, lho jenengan nek dahar tela kan malah durung mesti ngrasake asin klemis. Ning bareng mangan geblek bisa tambah nikmat, ana asine, ana klemise, tambah kacang laleran-laleran. Lah kita sedek kapan maos Al-Qur'an nggih buntak, Mbah. Mumet. Lah tapi jenengan goleki hukume wudu. Goleki syarate wudu dengan Al-Qur'an wonten napa mboten? Nemu napa mboten rukune wudu dengan Al-Qur'an? Dengan Al-Qur'an ku yang jenengan goleki masalah bab wudu paling nemune ayat niki. Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wong akeh kang padha iman nalikane arep sumberengake salat sira kabeh fasilu moko padha basuh sira kabeh wujuhakum ing rai-rai ira kabeh nomor 1.
ngaji. Dadi nek cara Quran nek arah wudu ora nganggo niat langsung raos. Nek napa bener ngoten niku kan ora bener. Wa aitiyakum lan ngumbal sapa sira kabeh ing tangan loro kabeh ilal marafiq itu meka maring sikut loro. Sing nomor 1 wau wajah, sing nomor 2 tangan loro. Wan sakulan padha ngusapa sapa sira kabeh biruusikum ing sirah-sirah ira kabeh nomor 3 sirah. Sing nomor 4 wa arat sulakum lan musab ing sikil-sikil ira kabeh tumeka maring polok loro. Dadi nek nanggon Quran rukune wudu niku mung ketemu 4. 1 wajah, rai, 2 tangan, 3 sirah, 4 sikil. Niat kalau tertib boten wonten. Dilarang ngakoni kepiye. Mulane tapi kapan ae kitab Safinah kon urut teng mriku kepenak banget. Arkanul wudu'i sitatun ngoten niku rukune wudu ana 4 al-awalu riyam sak pitute. Sing nomor 6 terus tertib. Dan itu makan tambah diperinci malih. Niate carane kepiye ngoten niku kan wonten. Sing jenenge niat sunnah dilah palke nawaitul wudu'a li rabbil sapi turute ngoten niku hukume sunnah. Ning wajibe niku sing dikrentek nang ati nalikane ngumbah rai. Terus kanggo mbah rai usuk-usuk ngratake banyu teng rai niku kalih teng ati maca niat wa nawaitul wudu'a. Teng mriki nggih ra diterangke batese rai iki ngendi tekan ngendi mboten wonten wujuhatum ngono tok. Padahal sing jenenge wajah ku nek saka kitab-kitab kuwi niku wonten keterangane. Sing dhuwur iku saka nggon tukule rambut, sing isor saka nggone poke bulu. Sisih tengen saka nggon centil-centilane kuping, kiwa tekan centil-centilane kuping niku batese rayane menurut iki wujuhaku ya asuk-asuk ngono rampung. Wis ora mikir nggon tukule rambut centil-centilane kuwi ora mikir. Lha kita sedang mempelajari kitab kuwi niku kangge mempelajari secara detail ilmu-ilmu sing nang jerone Al-Qur'an. Mula ngaji kitab niku ya padha karo ngaji Qur'an niki. Bukan berarti ngaji kitab niku ninggal Qur'an itu mboten. Itulah yang terjadi di dalam Nahdlatul Ulama ngoten niku. Lah sing di luar Nahdlatul Ulama do mboten paham ngoten niku. Ngertine pokoke nek ora manut Quran wis kleru salah ngoten niku ora. Ngertine mung ngoten padha do salah tampa, do salah paham niki. Alhamdulillah kita sedaya sampun sami nderek dhateng Nahdlatul Ulama. Mugi mematur ngeten iki jenengan tambah anggenipun mantep dhateng nderek Nahdlatul Ulama. Tambah mantep napa mboten? Tambah mantep napa mboten? Nggih, nek pun tambah mantep nggih pun semanten mawon. Semanten mawon mugi-mugi wonten gina lan faedahipun manfaat maslahah fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Sedherek ketirak pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi
sholli